long ram yang piniji saking Serat Pustaparaja minangka prawanganipun sukuning harga Sindoro ing Bangkilen ana desa ngaturaken wana Kiswara Karenah Dising Narmada Kalingga kanthi ngabanjengan kadhe ginaris Ancala hanenggih menika ingkang awasta padukuhan Karang Kadempa inggih Klampis Ireng ugi sinebat ing Karang Tumaritis mila sinebat Karang Kadempel Mangkusarasa Guninging Kaya sinebat Klampis Ireng lagheteng ing desa Sinungwit Klampis kang arupi cemani inggih sinebat Karang Tumaritis sayekti dadi pengkut lampun padukuhan Karang Kadempel mirahing Kaya pranyata lampun Karang Kadempel awangun desa Banjardawa papaning miring Winaradin marga kang manghayat pinaparing tengah nerasa Selasita kinancing padas kapur kang linebur kepiring marga rinajeng turus lantara gumpangi kang manglung dadi payung satemah angin yupi marang unting gelanggung oce-ocean kacani wis numbah cucuk peksi jalak kanthi ngagrapiak galake lingko cocak rawa kanton gundira peksi dandang nih berkekalangan tangkan peksi puntul kan sudeng sapi guru kuning waraga katon renggang gulu ketitik pager bedek dinawe ojo inggil tulisan binika tunggal ikatan hana dharma mangrua luring budaya derajati perembah datang inilah saben wis memangku papan pambah padoning dukuh ana sendang awasta sendanging toya kepining sendang kinayoman raksaka dadi edun hangadene kang lagi sonjo tan kendhat mrekenya angang supaya ngindhet klenthing sinambi wara tenging desa wis marangun sareng prasaja mang kampung kang manggulurung kayusana kang kinarya sapa pinangrapak kinancing blarak sesingep gedhek pringulung sinulam ceklok wiring kadya jare Tirta Teja jogan tengah nerasah pasir jenar neratas kaping tangkisan pinajak wantu hitam kang kinata mangembahan ing talundagan lawang wis polerekan dinapit pringgading ing ajeng trinenggo kere gumantung ngajenging bali wis masak nginggiling Kori iki nulisan aksara Jawa ingkang mulya omah tiban pulung
Panatran Rajendra nanging nenggo petetan lan pon-pon. Kebon barira minangka pagruwih kinata runtut pinangka pancak suci. Pojok desa nenggo gredu cakur perundan. Kanan kiri jangkep lan kentongane. Haringgih ingkang keparang pinak wonten nadyaning wis lenggah ing lincak pinambaran widik. Lah punika sang jiwa minulya nama Kilurah Semar. Inggih sang Nayantaka ya sang Duda Manang Ngunung. Badranaya Janggana Santa Dyah Juru Kunta Prasanta inggih sang Ismaya. Nalika samono Kilurah Nayantaka wujud lenggahing madyaning Isma pinarakane lincak pinambaran widik. Saking pekarman Kilurah Semar sampun pepak cumawis wonten sak narasaning Kilurah mapan wonten meja panjang. Apa to karmi Kilurah Semar apa kang dadi kekarmaning Kilurah Nayantaka? Rokok klobot dinesut patut datang kantun rokok merek Surya. Ugi datang kantun ingkang dados karmaning cemilan Kilurah Nayantaka inggih sampun kawis tinggal pepak mlempak. Apa to karmaning Kilurah Nayantaka? Nenggih pohon godhog. Godhog datang kantun jadah bakar. Punjulan kopi ingkang ketenle makira-kira mitin saking Pakpur Cepu. Nalika Semar Kilurah Semar lenggah anampi dateng sawaning duta saking Pancawati nenggih Raden Anoman. Ing jawi begandherang blabar para cantrik datang kantun para nayaka nayakaning desa ing padukuhan. Wonten bayani budi. Ugi wonten bayani mencu. Sedaya kawis tinggal lenggah sutraksila. Mangkono pangandikan Kilurah Nayantaka mecah marang Sepining Swasana. Gusti sasongko kasengan surya
dan sembah ngiring gulun kapopo risang morobeng mengko kewangoman durung sawetara suwinggonmu marak ngabiyangka padha aja sak soranmu sunggono inggih hirang adiku kulun semaya jimat sembahan kula pangestu paduka kulun yuwana sowan kula niskala wangsul pangabekti kula kang pura kulun mengko dhisik aku iki mung menungso lumrah pangkatku iki ya mung lurah. Lah kok kowe matur ngarepku kok nganggo tembung pukulun kuwi karepmu piye to Manoman? Dhuwur pukulun kula mboten kilaban pukulun. Piye paduka menika
Jawata ing Angarira Jalma. Ingkang menika kula boten kekilapan paduka Hyang Yesma ingkang sampun sajiwa kaliyan Kyai Nayantaka. Dusana penging badhe kula sandhang, pidana penging badhe kula lampahi sauger kula nungkak krama dhateng paduka Hyang Adiku kula. Syukur Raden Anoman. Nanti panggrahi tamu lan uga wis ndak tampa dene jeneng sira ngaturke bekti marang aku. Pangestu tanpa ana maruti inggih sanget anggen kula mundi Hyang Adiku kula. Wis satata lungguhmu Anoman. Isin menep rasamu ning Kanci Indriyamu wigati apa katon semengko nggonmu sowan ngersaku iki Senggana. Pupulun waleh-waleh menapa? Sowan kula menika kajawi kula sanja keparang kula nganduraken tetembungan alam oneng Kyai. Kowe ngaturake tembung alam oneng, alam kuwi lawas, oneng kuwi kangen, tegese kowe wis kangen karo aku. Inggih. Kula kapang amargi sampun dangu mboten nampi pewarah tuwin wejangan saking paduka Kyai. Ingkang saestu adamel asring manah weningaken penggalih kula. Syukur bagi sewu. Jenenge wong jagongan kuwi pancen wigati kanggo jaman saiki kok Senggana. Mergo kanggo bawa rasa dari bundune pikir. Angolah rasa bisa saya landhep rasane lan landhep pamikire. Ya mung lingkuh Anoman. Landheping rasa mau aja nganggo ngiris atine wong liya. Landheping pikir mau aja kanggo nugel aji dirine liyan ya Senggana. Inggih. Nah, supaya bawa rasa mau ora minggo dalan dadi tembung gibah utawa ngrasani, ayo padha sinau Brata Kesawa Anoman. Brata Kesawa menika mengko kersa kados pundi? Brata iku laku, Kesawa kuwi becik, tegese sinau marang kelakuan becik. Supaya duwe kelakuan becik kajaba sinau ilmu agama kang mok rasuk. Kowe nindakno tembung mandeng salira, mukur salira, tepa salira lan mawas salira uga mulat salira Senggana. Duh, kupulun babar pisan kumprung manah kula mengko kersa kados pundi? Tembung-tembung ingkang sampun paduka andharaken menika. Mandeng salira kuwi nyawang pribadimu Anoman. Wis trep durung cacakanmu tumraping bebrayan agung. Dene ngukur salira tegese ngukur jero cethek ing penemu lan uga ilmumu ditaker saka awake dhewe. Nek wis dhuwur ilmumu aja njurumuk dene jek asor gelem sinau. Luwih becik menah yen nganggo sanepan pinter sinasat api balilu kang tegese pintermu delikno ning bodhomu do kok nyarep lho kuwi. Pamrih ben sedep sinau. Mekaten Kyai, iya. Banjur tepa slira kuwi bisa nepakake pribadimu lan tenggak rasa karo liyan. Mula nek kuwi ora pengin dijiwit ya aja sok njiwit. Yen pengin ora dikeplak ya aja sok ngeplak. Yen kowe pengin diajeni ya ngajenono wong liya lho kuwi. Dene yen pengin digugu ya sok nggugu tembung ing liyan. Mekaten iya. Ini lajeng mawas salira menika mengko kersa kados pundi Kyai? Mawas salira kuwi mengko teges bisa nemokake jati diri kanthi sak jujur-jujure dadi pribadimu dhewe aja dadi wong liya. Mekaten iya. Aja isin lan aja sok nggorai batinmu. Ngrumangsana lan ngerti ya aku iki sapa, kudu ngopo karo sapa, iso apa ora, kepiye, tenang ora lah iki kudu mulat nyang pribadine dhewe. Ditakoke nyang awake dhewe. Oh, desuk gegeden empyak kurang cagak mergo wong urip jaman saiki iki akeh sing do gegeden empyak kurang cagak iki akeh. Pengene wah ning gurine wo iki akeh saiki. Mekaten iya. Ngrumangsana nyang panungguanmu. Dadi nek kowe iki dadi penacah iki aja kok terus dadi tukang nyacah aja kok terus arep dakak-dakak pengen ngendang. Iya. Mula kang mengkono yen wis ngetrapake tembung
Brakta Kesawa ki mau kowe bakal hancur ing kalutama lan tentrem pribadi dhewe Senggana. Anjak ingkang Puspita Arum kasliring samirana kemudian kulo paduka sesembahan kulo kiai pajar terang manah kulo budi kulo sarenampi sabdos ngandika ingkang adamel pajar duwin tentrem manah kulo ya syukur kaki sewu lah banjur ana wigati kang angka loro mara enggal babarna apa perlune ngono iki wal-walan napa kiai sowan kula ingkang sangang wigatos menika namung badhe miterang bab risaing nagari kula ing Pancawati kok kiai. Sira bakal nyrawedekake negara Pancawati kang rusak. Ya negara Prabu Rama Wijaya ingkang sampun nandhang rengka iki inggih. Sampun kalangkung Tricandra laminipun negari Pancawati kados dene Basanta ingkang katawing Hima. Basanta menika srengenge Hima menika mendung katon sureng kucem serating raja. Ewuh ing panggudi para nayaka miwasi nyuwun Prabu Rama anggenipun memadi sarana murid rayaning raja. Lah menika ingkang kebingung manah kula Kyai kula nyuwun tali damar Kyai. Berkek-kek sak delita melalai Singgana dawuh sampeyan damel arampit kang dadi aturmu sak tampa kanggo genepi tembung bawa rasa iki mau tak ngendika sing akeh rungokno ya inggih kados pundi Kyai rusaking Pancawati kang lumadi telung candra utawa telung sasi tekaning sprene iki sejatine minangka kanggo pepeling marang Prabu Rama lan kawula ing Pancawati dhewe kok anoman kanggo pepeling turaping kabeh kang padha mangan lulutu ning bumi Pancawati utamane bab tresna bangsa lan kemanunggalan ing bab tresna bangsa kaya warga Pancawati saiki wis ilang rasa andharabeni lan saguh ngrungkepi negarane utamane para pangarsaning praja kae ketungkul oleh padha mikir kamulyaning priyangga lan golongane dhewe nganti lali kang dadi tanggung jawabe sing dipikir mung njaluk mukti saka negarane ning doe-doe ento dituntut marang kewajibane pengen nyekel panguwasa dinayuh kanthi ngoyo nek wis nyekel kuwasa njuk rombongane dhewe sing digawe mulya lho sing dipikir langgeng sing dadi panguwasa 5 taun ora makarya kawula sing ngrasakno rekasa sing sarasa disubya-subya sing nglawan padha dipesesa tindake nista grogoti Bandanegara
lakune ngawur kok Anoman. Lakune ngawur moko belanjane dhuwur, senenge mung do udur. Coba pikiran. Di belanja dhuwur kok malah do udur. Duit negara dimplok sak sedulur, wargane sing padha kujur. Kuwi bab tresna bangsa. Dening bab kemanunggalan Anoman, Pancawati saiki wargane lebih gampang dipecah-pecah, diponto-ponto dadi pirang-pirang golongan saiki. Ora itu sing jenenge tembung golong gilik kuwi wigati ning tujuane kudune mung siji, njaga negara mangrih lestari. Kaya dene semboyane Praja Pancawati yaiku Bineka Tunggal Ika Tandhana Dharma Mangruwa sing werdine beda kena ning nyamiji lan bebener iku sejatine ya mung siji lho ngono. Nek saiki kakabare ora ngono kok Anoman ora ngono. Tumindak dosa karepe dhewe sageleme dhewe, manut udune dhewe saiki. Beda rombongan perang. Beda keguruan Sulaya. Beda keyakinan bencerengan. Ora mung sing beda keyakinan, sing padha keyakinan wae wis ada udur kok Anoman do udur. Sak rombongan kita nganggo klambi ireng dhewe ireng kabeh kan ibadah. Paling delok unik kae. Rumah sok bener dhewe. Rumah sampuh dhewe. Lah, bab iki ndadekake percaya sedulur. Ngono ya memper saka apa? Wong mau padha tindak ala ning dibesut kanggo dalan sing pantut, kanggo cara sing pantut ora dingerteni nyang kabeh warga. Lho kuwi. Lho nganggo kekudung agama lah iki. Nganggo kudung agama. Kanggone wong sing kuat ibadahe mesti bisa mbedake endi agama sing bener, endi piwulang sing luput iki bisa mbedake. Nek kanggone wong ablangan kaya mburi-mburi kuwi iki. Sing ibadahe larang-larang kuwi. Kuwi bingung rasane. Mulai ngadekaken bubrake iman. Tuladane gampang. Wong sing disebut ulama kae kudune patrap lan pangandikane sawa sareh, raras lan arum, sadane adem, pikirane tentrem gawe ayem tumraping liyan. Kuwi nek ulama sing sejati ewadene negaramu Pancawati kae saiki ora mangkora. Sebutane ora cocok karo kelakuane iku ora cocok. Patrape ugal-ugalan, omongane kasar. Misui wong tanpa wedi dosa, tegel ngina orang sakepadha. Akeh ngono kuwi. Ora ngomongno sing dadi ulama sing lanang-lanang, sing wedok-wedok kono iki sing yo ngono kuwi saiki. Cah wadon Pancawati yo ora cetha kabeh saiki. Coba to, ketoke jilbaban ngalor ngidul klambine gamis. Klambine gamis ketok le metet kae. Coba to. Ketoke nganggo gamis kok dipethetke iki apa ya eneng ngene. Ketok le menul-menul kae. Angger ditemok wong ngene astagfirullah. Neng bis didemok kancane iki ya Allah. Aja demok kudu mukrime. Dirangkul ya Allah tidak boleh. Bukan miliknya. Barang dikeloni kok meneng bae. Kuwi aneh bocah aneh kuwi. Aduh sesuwi kae. Mula sing gono. Terus saya Pancawati saiki pancen ora mung mapan ning lahire. Ini tekan batine kawula. Mulane ora ndang temandang, saya bobrok, saya rusak Pancawati kae. Jimat sembahan kula paduka pukulun kados mekaten risa ing negari Pancawati nyata mboten namung wonten ing kelahiran sampun nyengguh wonten batinaning sedaya para kawula tuwin kapribadaning bangsa kanthi mekaten daya pukulun
kula sowan mriki kajari ngaturaken kawontenan Pancawati ingkang salam wigatos monggo kula kadhawuhan sinuwun Prabu Rama kinenboyong Paduka Kyai Semar kula dherekaken wedhak wonten ing Pancawati kangge srana wiwiting Raja Pancawati kuwi. Iya. Kowe didhawuhi karo Ratu Gustimu boyong aku kanggo enten ing Raja Pancawati. Iya, aku ora kabotan. Neng semana sawetara ya Anoman, semeneo sawetara leran-leran dhisik ngopi-ngopi dhisik. Ngenteni sangat nggonku bakal lumaku ning Praja Pancawati. Nek wis engko aku sampe ayo enggak budal Prating Pancawati ya seraken dawuh ya. Lagi cawawan sakto Rekan sumewo Gagaring pasewakan kata samira kawonten wirata Peting wantinan semanarko mutu tilar pandengan disangking jumandriani diriksa karmani dikong sikir sama taris gini roman sabtu entrak gegering jali derajat-derajat ini ya paham aku sewaning saku boyono pantaning sang begawan jono tak kantun pake sewu nikah jotos itu apa yang toko terokani bolu alam kosan ya mamawi iki mau aku ngimpi apa sedina kok tamune akeh ora ingkang sampun kepan rawuh boten kantun menika kawis singal sang kepan begawan Durna Sarimbit kaliyan Raden Pati Sangguni Remban winandring rahayu rawipun sangat remban iya ya Kakang Semar lulus raja Ratakunis kala manggih kayuwanan ora liwat pangestuku lan tak lebu wae jake tampar ana Kakang Senggon
Semar kan prakara kene. Nggih. Mangke Yuwana anggen dika rawuh matur sembah nuwun sampun paring taklim dhateng kula. Ingkang wonten wingking menika mboten pangling. Jengandika patih ingkang minulya ing jagat utusaning pangeran ing tumurun ing Madyapada damel tentreming swasana. Raden Patih Harya sengguni ngaturaken wilujeng rawuhipun kowe nek ngompak aku rasa dhuwur-dhuwur Kakang Semar. Rasa diompak sing dhuwur-dhuwur. Aku kok utusaning pangeran iki malaikat apa piye? Kowe sing lumrah wae. Tekaku ana kene iki mangke Yuwana taklimku wae tampan ana Kakang Semar. Wis ngono wae cukup rasandana. Neka-neka mengke dhuwur le ngompak malah nggo glundung malah cilaka. Nggih. Sembah nuwun sampun paring taklim dumateng kula. Sampun mban. Sasampunipun wening cipta dika karawata mriki wonten wigatos menapa kula nyadong katerangan sangat berendang. Kakang Sumurupa, pratakola kali iki kajaba tilik marang kayuwananmu. Aku minangka utusan saka anak Prabu Duryudana ingkang sedya bakal mboyong marang Kakang Semar teng Raja Ngastina. Apa to sababe Kakang Semar tak boyong nyang Ngastina? Amarga bakal kasuwen pambiyantumu bisa nyirep dawuh ning Raja Ngastina Kakang. Iya ya Kakang aku garis ngandhapi apa sing dadi sadane Kakang Durna iki Kakang Nayantaka. Kajaba kasuwen mbiyantu nentreming swasana Ngastina. Sinuwun Duryudana kuwi jane ya banget oleh mesake marang Kakang Semar. Mesake marang kahananmu saiki kok Kakang. Kene apa kok dipun mesakaken menika mengko kersa kados pundi Sumurupa. Sapa wae nyawang kahananmu seprana spene sing ora ana bedane iki rumangsa trenya kok Kakang. Rumangsa trenya. Panjenengan kuwi suwe tok muswita marang ratu ning sajake nasibmu gak dipikir karo Ratu Gusti gak dipikir. Katitik seprana spene uripmu ya mung ngajek wae. Sugih ora melarat kok ya terus lagi. Mula tinimbang kowe melu ratu miskin sing ora ana undak-undakane. Lah iki sinuwun Prabu Duryudana iki gumregah penggali kepengin bakal junjung derajatmu. Mula ayo melu aku wae Kakang. Melu rombong aku wae genah engko mulya sanak radimu Kakang Semar. Nggih. Matur nuwun Raden Patih Harya Sangkuni. Ngastina badhe junjung derajat kula namung nyuwun pangapunten pemban. Piye Kakang? Sadèrèngipun jengandika sangadipun mbak rawuh mriki mboyong kula sampun nampi utusan saking nagari Pancawati. Inggih menika Raden Anoman ing mapan wonten wingking kula menika. Kuwi gatosipun sami kaliyan jengandika badhe mboyong kaliyan kula. Lah pripun asale kula badhe wangsulan perkawis menika? Sampun kagiat misang kapirangu Prinang kurukin nempet dosang rekening bawon bias itu kang walang ngati bias itu kang nasing bias bias itu kang kutu kering bias itu kang kutu kering Kakang Semar kados budi remban salarku masalah sama monggo barang berumur bawa perkara ini nang aku mengelengake marang Kakang Semar Dianto durung mirsani dhewe karaning Pancawati ning wis nate mireng menawa ora karo Pancawati iki negarane para kethek-kethek para wanara-wanara kuwi Prabu Rama kuwi ratune munyuk tuladane sing ana mburimu kuwi kewan lho ora lah Kakang apa ora jeneng klaro yen nganti kowe manut Kang
dadi dawuh Sinten Prabu Rama. Nek gelem diboyo karo munyo ku ora ulung mung dijak ngrayai wowoan kae. Milih kok rombongane munyo to Kakang, ngasor derajatmu. Kakang kuwi kewan ki derajate sangisore menungsa mulo Kakang. Apa kok atimu ya gelem dibayang nganggo Pancawati wong rombongane kewan dadi golongane para bedes-bedes kuwi. Wah, ngrasa derajatmu Kakang. Lah dalah. Jajamun tak rina tak dodo pangmaling langis metot patoning ladi netra bocah ngondande ikut nyomang olot rasa ring jenggo malat-lalat yen saben terang sreteng ya jagat dewa bako Kyai kula nyuwun wekdal sedhik menawa Kyai ana ngopo anoman kula badhe mangsul kongkang mangun saben leng wonten mingking-mingking kula nika kula badhe mangri ngendikanipun coro-coro niki kula nika ya kowe kena ning ngerti tata krama ya mengesu ya Andyo karo kandha yo ulung mangunung jering sapa Kurawa kambah kambah kungki Surakati Pak Gusti nyuwun pangapura alah Gusti kok ya nyipta menungsa ora arti nyang tata krama Begawan Durna bisa temen-sama dalah anak ketak isa muni karo manungsa iki larang iki gorekane janji lagi ngerti ya itu anak ketak isa muni ngerti jenengku ngerti apa maneh Begawan Durna nuwun sewaku nungkak krama karo kowe pendhita kuwi nek ngendikan mbok yo nganggo diatur aja waton ngubahake lambi wangune wis singunan karo bandamu singunan karo pangkatmu sulak karo ilmumu dupek dadi pujangga ngecek ora ngece matur dapur kasunyatan ora tedeng aling-aling tedeng aku iki anoman saka Pancawati mantan Gendong Sulagiri nadyan aku wujud rewondo nanging derajat pangkatku ning Pancawati kono ora kalah karo kowe lan burimu kuwi piye? Kamu samunya. Mandi mana kagak apa? Lah dalah. Wong ngoman-ngoman sak penake dhewe. Kanoman burimu kuwi lho, Kakang Semar kuwi lho. Oleh matur karo aku karo Kakang Durna nggo tembung Gusti lho. Lah kok kowe mung dapur munyo kok sajak mulang yang tata krama ki anggap apa? Bedasaran kuwi. Lah dalah. Jebul semudar perasane menungsa loro iki. Jane ngajari tata krama karo kowe ora krasa Begawan Durna. Anane Kyai Ismaya ngendikan mau nganggo embung Gusti kuwi ngajari dapur mungkin yang tata krama ning ora tok rasake. Aja dikira pulun Ismaya dikaro kowe. Nyawa mung gaduhan bondo mung titipan pangkat mung sampiran. Nyawa bakal loncat, bondo bakal larut yen pangkat yen wis pensiun bakal jalan. Elingo tok munduhe pangkat kuwi aja mok nggo sumung asesonaran aja mok nggo glelang-gleleng nanging derajat pangkatmu kuwi kena kanggo srana mulyake para kawula ora mung tok nggo nulis lha ndhedhuki nyangkatmu dhewe mulang di papan panggonan wis padha nekseni ngendi wilayah do nekseni anggere ana sing jenenge Patih Sengkuni wis dibubrah iki mesti ora ning ngendi ngendi wae ning kumpulan apa wae rombongan yoga-yoga barang iki anggere ana sing jenenge Sengkuni mesti dibubrah mulo Sengkuni sirepo bermanjang aja mok terusake nggonmu pulang sarang mau lah tidak disepelek karo munyo lagi munyo kan budoni Patih ngerti mugi apa ta nyuk
Kunjaran ngestina panguwasa ngestina kene nadyan terus Sri Prabu Duryudana sing nyekel panguwasa ning kuncine iki eneng aku ya yo mudhun ora. Kowe bakal mlebu kang Pakunjaran. Alah, Pakunjaran iki sing ngerti teknik aku kok ora iki. Pakunjaran ngestina ora gawat kaya tak omongake kuwi. Kuwi ora cekelanku atau panguwasaku. Aman. Piye? Yen pancen ngoten niku bakal mboyo marang Kakang Semar saiki ngene wae. Aku pasang diri sayembara. Apa diri sayembara? Waton cilik padha gedhe kuwi kan bedayane Ndara lan Satakrama. Mundurke Kurawa kena kowe bakal mboyo marang Kiai Semaya. Kowe ladalah nantang perkara manten iki wong sudah diri metu njaba ora bakal ditandang barang kuwi. Pangapura ana tamu loro tak kira manjri apa ninggali dhuwit nyalang kok piye jebul mung arep padu. Mecahi gelas ngutake kopi monggo gelas iki gelas sewan. Ora urung tombo iki monggo. Lah nek sing iki mesti aku percaya iki. Piye siji sing ganteng dhewe iki aku mesti percaya. Iki kok mesti was iki monggo. Kiai sembah kula katur wa Semar Badranaya nggih pun kula tampi anggen dika rawuh Ndara Gatotkaca kawis tinggal kok sundrut kulantanmu ki enten napa mbok ya sing padhang kulatane padhang sing dadi pasuryane wong wis entek rong piring kok ora iya wala-wala ngopo Kiai sowan kula siwana yang popo dapur abur ngobili hobdali mangke negari Ngamarata di Taman Pagebluk mayan kula pun ngertos kok mboten ingkang kemanten kabeh niku ngangge srana ngangge sangat ngangge wedal rusake Ngamarata ndika rasane matur kali kula pun ngertos lajeng rae pinilah pakados pundi Kyai ngene Ndara Gatotkaca sampeyan tak suwun mundura sawetara kowe ning pelataran kono. Nika sing do padu nika mang tentrem sik mang rukun sik mang pisah sik. Mangadepi ten kula. Mengki kula tak paring katerangan. Bukaku. Nggih. Nggih. Bilih ngateni saking dawuh kula badhe madal pasilan sartaliswa. Nggih. Kula pitados nika niku nadyan to Narendra Muda ning aris wicaksana nggih ngendikan mesti gawe yang sreping swasana. Nggih. Mugi mboten Mbah Renjani upaya jenengan iki kan badhe sabiyantu kaliyan kula. Nggih saking dawuh pamit kula. Nggih. Lebih kaliyan nggih Den.